3. Nggih. Kowe tetep konsentrasi. Men mburi iki do grenengan-grenengane, rasane ngosah ngopeni iki mang iki. Aku pengen mangan jagung, ger mangan jagunge bangga. Aku mangan bojone kancane wis santai kok. Mangan jagung. Aku pengen jagung, pengen jagung. Aku lho mangan bojone kancane, tak simpen rapet-rapet. Lah mangan bapakku aku wis santai. Lah iya keprigelane. Bapakne Mas Dakon rene. Bapak Sidoyo. Bapakne Mas Dak. Selapanas. Pak Karyanto. Balen ono. Sapa sik kon beleni? Amakmu lho. Nggih, melu jeng Enjang. Sapa? Mas De. Oh iya. Pagi juga sayang. Kepiye to kok sayang iki? Hah? Kepiye to kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis. Ya melu jeng Enjang cuk ngono ae. Alhamdulillah nduk awake dhewe bengi iki kepareng ditimbali ana ing kene. Oh iya. Sakurunge matur ya di klasike dhisik ya kaya sing sak mesthine. Heeh. Disinomke dhisik karo men Mbak Mimin karo Mbak Apri karo men Mbak Elisa ki ngasuh luwih dhisik ora ngono mah. Heeh. Sinom sik ya nduk ya. Ola dolah aku tomo
nyameng melak kok nyameng mak kok nyameng melak ele ketut sing keri boyo udan-udan ngene iki ngrungokke udan-udan ngene iki hawane adem kepenake ya ngrungokke sinom nek liya-liyane iki udan-udan ngene iki biasane ya ngapa ora payungan nek ora ning omah wae ra ya ngono kok nek ning omah ya ya ngopo to ngopo gawe wedang iya enggak salah jengipun wae ya men roto ya yung roto coba saka kuwi udan-udan kepenake ngrungokke sinom ya iki suasanane ya pancen megah tenan nduk ya ning ya ana sing sok megahi apa sing marai megah iki ya iki genah panggung tendo rejing ya sing sok marai megahi sing sok marai megahi iki aku iki lho nduk ngopo anggar bar mardang kewareken terus glegak-glegak gitu ro sritinan gleku mingerne le mingar-minger le ngatur gulu iki le angel ya ya ora masalah ning sing penting aja ngasi kaya sing tembung nomor loro kae anger madang kewareken terus nyang-nyang mburi ya ya ora masalah iya ora masalah jaya celoset ya ya sapa yung teruse ana siapa lagi? Ana Mbak Niken. Ya, Tante Niken. Ya, mangga. Nah. Napati iki nang kene ya ana tipine, tipi apa? Kuwi gedhe iki wateng. Kuwi jenenge layar tunclep, layar tancep. Lah yo nek ra yo ditunclepke to, Mas. Layar lebar kok ya. Kuwi arane proyektor. Ya. Engko iso noleh rupane awake dhewe kadang kala sak ning kono. Oh iya, mesti. Ya, mangga, Mbak. Sapa iki? Oh, Mbak. Saras wae sing tak pikire. Mbak Yanti. Ya. Siwa Yanti. Ya. Iki saka Panggang. Wo. Mangga. Pinapsu. Tapa. Diru bece sing susila ana ing sinyan ratri
joli aja lima aja loro nek jane loro kuwi ora masalah kan to iya sing penting aja lima mergo sunah iki papat po kowe kuwi tenan kuwi ning nggon ati sono po iya ana kuwi iya oh mak nek arep papat ning sing di anu iki ya mung siji sing dadi garane ati ku ya mung sitok ora ngono ngono to monggo Mbak Anggi dilajengaken. Wisanono ing kene atur kula nuwun dhisik ya. Uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mengiki awake dhewe ditimbali supaya ngestokke dawuh ya. Mundi dawuh ya iki tepate ana ing bertempat di pasar kuliner Logandeng ya. Kalurahan Logandeng kapane won Playen Gunung Kidul DIY ora ngono. Heeh. Adicarane ya iki panggung wayang bersama Tolak Linu ya. Bersama Tolak Linu ora ngono to Mak. Ya luwih jelas iki supaya dijelasake ya supaya Mbak Elisa dhewe sing ngendika apa ya soalnya aku ya men aku ki melu mudeng melu paham sing anu wa ya wong sing gati ya awake dhewe kula nuwun matur sembah nuwun kanggo kabeh para penyelenggara acara ya ya ku Indosiar ya sing wis kepareng nimbali kelawan awake dhewe ya muga-muga kabeh berkah barokah kanggo kabeh-kabeh ya nduk oh ya amin heeh tur mengki iki diudani piye to iki senengane kok omonganmu udan iki lho mak senane lah ya ngono heeh wis terang alhamdulillah mau sore arep dore niki payungan ono le rebutan payung nganti wah aku dhisik asora aku dhisik wis kek aku yo meng nengae asora sah do rebutan ki apike nggo aku wae payunge aja kowe iki yo ngrebut aku ki wayang awu apa yo Mbak Elisa karo kowe karo ana Mbak Mimin Mbak Apri waya medikancani ha sedaya kersanipun jumeneng ya Mas disepati Mas Kimpul ya
Go disepati. Iki weruh sinden gagah pitekso. Eh, sinden kok gagah iki piye to? Menyindir sing endi iki ana ta lho? Sing endi sing mbok maksud iki? Mungkin nek dadi presiden buruk mang terange sinten Apri gagah kaya wong lanang ngoten to sing to mang maksud. Senes jenengan sing tak. Eh, karo bunda kok ngono. Bunda apa? Kok berani sama budhe iki. Kula niku dedeke cara Mbah Nowati. Oh. Lho. Rodok wungkuk ngerti jadi nek wong wungkuk iki ngerti to lho. Wong wungkuk iki ngerti to? Birahine tinggi. Nek iki ora Banowati ya Le, Manolwati. Sagopi kaya ngono. Ning yo mongkok yo karo Dik Yusuf Ansor. Heeh, atase bocah tapi pinter banget. Cerdas. Cerdas. Terus paribasan ono-ono nen anak polah bobo kepradah. Alah wah gagah. Ramane Ramane Mas Yusuf Ansor. Wegah. Aku rasa rujuk aku. Pak Karyo, Pak Karyono. Ya. Wis kleru. Karyanto, Karyono. Karyono. Pak Karyanto ya jenenge nek ayang iki kleru sithik ya ora apa-apa to. Tugas ayah bener ki to. Ora mirang-mirang ki lho. Telung dino ki blandren telepon aku. Borong lho lek ngomong anakmu lanang ngono kuwi. Iya, aku yang ho apa? Aku no gelem bapakne aku juga gelem karo anake. Paribasan senajan aku ora bocah kuwi ora lahir saka go garbaku nek dipasrahke ngono lek ku. Go garbo. Wong genah tunggak jati kok. Go garbo. Lah ya ngono kuwi. Nek ra percaya kena kon preng dilincipi aku disoning nang akhirat gak diketoki laku. Anu borong le ngomong putrane lho. Telepon kamu. Ngono nyi ngono ki nelpon aku. Nyi. Berapa menit telepon kamu? Ya sekitar 45 menit to. Tak tolak, tak reject, tak reject. Sepanjang itu membicarakan apa, Le? Jenenge wong omah-omah ya ngerti dhewe to. Ora mirang-mirangke. Ora mirang-mirangke. Bakune ngrembug anak, bakune ngrembug anak. Ning disela-sela iki lah. Masa depane iki paribasan masa depane dhewe iki ning tangane Yusuf ya ya bunda ngono kuwi. Kamu dipanggil bunda, bunda Pak. Dadi dadi Yusuf nek nyelok kene Bunda Sukimin ngono. Dadi aku ning panggung iki ya mikir kon borong mengkehan putrane lek ngomong soalnya nyane sing iso ngegoke iso mernahke ngono. Nah, nek bapak kan ora ning dunia seni ini pun borong kula pasrahke jenengan sak leker gentonge nek sementara niki next kedepannya nanti kebendaraan keuangan baru sing ngatur bakal ya aku. Jadi soalnya kan dia ini kan durung kebutuhannya durung terlalu ekstrim lah durung kepingan. Gue masa depannya sok gue kuliah. Iya. So nek wes akhir dewasa omah-omah nuki saya ngurus aku. Jadi nek melu Yusuf Ansor so sindian sindian kia awan bagi tak patok 75. Ragelum ya wes pecat kok wes aleker gentongnya pasrah kia aku. Pas yang mayang kia aku pokono Jenengan penting berkreativitas berkarya. Harus manut bocah rong mudeng duit ben kula sing ngurusi babakan keuangan. Juragan kok nyel kutis. Sindian tak patok 75 ora gelem pecat. Awan bengi kuwi ayang awan bengi. Aku tanya Yusuf kamu ya mau punya ibu koyo ngene. Gelem ra gelem kudu gelem. Ora gelem kudu ora gelem. Yusuf tekno wae engko nek pegel rak ya meneng dhewe. Kok nek dombeni tolak linu rak wis meneng tinggal. Para sih cuma meneng aneh. Geng ngaturaken Lujeng Dalu selamat malam sedaya mawon. Wonten peken loken peken peken menika udah hadir di sini memeriahkan acara dengan dalang kebanggaan Ki Yusuf Ansor. Yusuf Ki Yusuf Kanendro. Tepuk tangan. Matur sembah. Tentunya acara malam hari ini didukung oleh Tolak Lindu dan segar semua lancar. Tolak Lindu bekerja sama dengan Indosiar. Terima kasih Indosiar. Memang untuk Anda. Ya. Apal ya. Tolak Lindu.
linu kuwi kejaba nggo ngusir ibarate nggo nambani pegel-pegel linu-linu jimbe-jimbe. Apa itu jimbe-jimbe? Kamu pakai bahasa yang jelas, Bude. Jimbe itu ya linu-linu. Ngetuk-ngetuk. Ngetuk-ngetuk. Apa? Ngetuk itu anu, ngetuk. Ngetok-ngetok. Awakne balung nang balung iki carane apa ya? Melanjer. Kok jarem jarem varises. Nek misale bu kok varises. Carane anu mangga itu mengkal, mengkal. Mengkal. Apa sih? Merongkol. Merongkol ki nek nggo merongkol. Merongkol. Capek banget sampai pegel banget gitu. Dengan schedule saya yang lumayan padat. Luar biasa. Harus moving dari sana ke sana, kota satu ke kota lain. Itu saja mungkin iya, sekuat-kuatnya seorang wanita pasti kan terforsir juga. Terutama duduk di mobil Alphard aku. Allah. Oh, kan juga. Iya, Alphard-nya atasnya ada lampu merahnya. Ketiak bulan, Mbak. Ya Nino. Pastikan itu juga untuk mengurangi nek pijet waktunya aku ras sempat. Saya cuma istirahat itu di jalan, di hotel. Tidak setiap saat ada tukang pijet toh. Iya. Kan repot juga, waktu adalah uang kan, kalau harus sebentar-bentar pijet gitu. Ya kalau dapat pijetnya perempuan it's okay lah. Kalau dapat pijet laki-laki terus tangannya gratis. Bukankah itu yang kamu cari? Heeh. Kok saya kenter lek. Lek, pripun? Aku kok mboten panglima. Kok bunda apa ana ora bunda ya mah ngono piye. Ya bunda. No. Ya tante ngono wae. Ya tante sik sementara kan proses ya ora dipaksa. Ibu tetap melewati. Aku harus menyatakan ibu tetap ibu kandungmu. Kamu harus tidak ada yang tergantikan oleh ibu kandungmu. Ning sak orane ibu ning panggung ki aku. Ya sungkem sik karo bunda. Sayang sayang, sayang sayang dulu. Sayang dulu Bunda. Iya. Rata dusi seminggu. Apa sing tak ambung tanganku dhewe kok. Kowe kok ora sugem karo calon garwamu. Ya ora. Nek privacy ya kowe wong loro ae. Ana papan sing mirunggan. Kecoba nek kono maksa saiki. Aja hukum. Yusuf sing takut itu. Aku ketoke protek banget ya. Apa aku elek-eleke menungso ngono kok. Iya. Kok protek banget. Kamu ini ibunda yang menjanjikan loh, dia itu udah sukses loh. Kamu enggak mau punya bunda kayak gini. Soalnya ketika aku sudah jadi pioner garda depan. Iya. Aku wis bukake dalan nggo kowe. Mbak, pioner. Mosone iki bundaku apa ya arep kelakon bapakku pedang-pedangan. Bunda nang pepanggungan ngono loh, penyanyi. Ya. Lho maksudnya kan ngerti. Nek aku ki kan ya nyon saya pandai memainkan alat wusu iki lho. Lho, mimin artis wusu. Aduh, kamu kok bisa sebugar itu sih? Aku aja berapa hari ya iki ya pirang-pirang dina aku pegel-pegel lho lek men ini padan grekesi. Lah solusi yang tepat ki opo nek awak pegel-pegel linu-linu. Nah, kerokan juga nanti kadang-kadang enggak sempat. Sakit juga. Iya, kalau mau pijet juga kadang enggak sempat wong 1,5 jam. Iya. Aku duwe solusi sing paling ampuh. Solusi yang paling ampuh apa itu? Ya, aku ambilin dulu. Oh, ya. Juga ambil dulu ya. Iya. Mbak aku dijal jikok ke. Ambilin dulu. Ini dia. Nah, ada tolak linu badan segar semua lancar. Nah, ini buat Dedek. Iya, dicoba ya Dedek. Ini makasih, tolak tante. Linu aku mau kasih tahu dulu. Ini iya. Ada dua ya, dua ada varian. Dua ini sing coklat. Coklat. Ini original tolak linu ori yang original ini, kemudian ini tolak linu yang min. Nah, kalau badannya pegel, enggak enak kayak gitu ya, kita itu hanya butuh tidur. Butuh istirahat. Karena peredaran darah kita itu kurang lancar. Kurang lancar. Nah, biar peredaran darahnya lancar, kita harus minum tolak linu ini. Karena ini sebenarnya kayak cabe puyang, tau enggak sih? Jamu cabe puyang. Awak meriang bisa hilang. Iya, jadi sebelum tidur itu kita konsumsi aja ini. Jadi tidur kita bisa lelap. Coba yuk. Ya, kita coba. Ini. Oh, iki. Oh, yang kok wae nak ngono. Hah, enak banget. Jadi habis ini badannya langsung segar habis kita tidur. Kita coba ya. Coba. Kalau selentian kalau menjinge.
kalau menjingnya mengganggu ya. Coba lagi mencoba. Enak banget, ayah kar. Kalau sewaktu-waktu kita capek tahu sendiri kan, ya, itu tuh yang itu tuh, terus pikir cepet-cepet, asem. Itu tuh kan biar mereka berimajinasi sendiri dengan cara mereka. Sebenarnya aku itu tuh yang satu itu, kan capek juga sih. Apalagi usia seperti aku 40-an lebih ya. Gak terima. Ayo ngapa? Gak apa-apa, ini namanya Nick Apple. Nick Apple itu bahasa kerennya tembolo. Bahasa Jawanya teleh. Pakai tai nubri. Nah udah segar kan, kayak gini tidur terus bangun-bangun badannya udah segar karena peredaran darah kita wes lancar. Oke, okay, terus gini, seusia aku, apakah ada efek sampingnya? Takutnya aku kalau terlalu banyak bahan kimia gitu loh. Enggak, ini enggak mengandung efek samping karena ini kan herbal. Herbal, dengerin ya. Herbalnya. Kemarin kan banyak cabutan sirup, kalau ini enggak, karena herbal dia bisa langsung konsumsi aja, aman buat badan kita. Aku ngomong mesti ngantuk ah. Iki tidak menyebabkan ngantuk, herbal kok piye to. Tidak menyebabkan kantuk, tapi apien sebelum tidur biar kita langsung efektif gitu loh. Darah kita bisa lancar. Nah, ini buat teman-teman yang udah beli produknya Tolak Linu di sono, tadi dapat kertas buat nanti kita undi door prize. Wah, ada door prize juga ya. Door prize-nya meriah, ada sepeda, ada handphone, ada macam-macam. Jadi King, nanti kita langsung undi aja. Oke. Ya. Dan yang biasa. Spesial door prize-nya khusus bapak-bapak menginap satu malam bersama Mimin Onggo ini. Di wilayah Pantai Baron gitu ya. Ini loh, hadiah utama. Dapat hiburan, dapat sehatnya, ya. Dapat door prize-nya luar jadi, biasa. Jadi monggo Bapak Ibu, silakan mundur Tolak Linu di stand-stand tenda penjualan menika. Di stand-stand yang ada di sana. Nanti dapat kupon door prize. Sama kupon nginep tadi. Oke, okay, ini nanti kita undi ya door prize-nya sambil nunggu panitia. Oke. Okay. Niki ngaturaken lelagon rumiyin. Hiburan dulu. Ya. Oke, kasih. Niki enten Sugeng Dalu. Nggih, Sugeng Dalu. Salam budaya, lestari budayaku. Kula penggemar Mazda dan Dik Mega saking Denpasar Bali nyuwun tembang Podang Kuning kang nembang Mak Mega matur sembah nuwun saking kula Arta Ruci. Sawer transfer 100.000. Ya. Okay. Niki karo ana sing lewat anu, iki mau le nitipi. Kalau buka ke pripun to? Eh, jangan tak buka dhewe to ya. Wis sampe buka dhewe karep buka-buka. Iki kene kan kurang kendel. Iki ngresake apa iki? Lagu manut. Ya. Kak, tolong kalau maksud saya zoom out, zoom in gitu ya, di zoom terus di close up biar kecantikanku yang maksimal juga terpancar seluruh ya semua penikmat. Jangan cedak-cedak, nggih, soalnya kulitnya udah meluntung. Enggak, ini memang kerut-kerut ya. Ini memang make up karakter. Kok sing bundang iki ngomong raine Mimin kok menggelambir ngono lha kok menggelambir. Iki memang make up karakter, Mbak. Tak gawe tuwa ngono lho, Mas. Make up kok menggelambir. Nah, di, ngomong pisane tatune seumur hidup. Ndi sik omong lek. Ini lho, anu Mimin ki mukae kulite wis menggelambir. Ngomong pisane tatune seumur hidup lho ki ya. Sing dia tuh cari-cari perhatian. Cari perhatian biasalah laki-laki karo di kesampingan wah gitu. Sing penerus apa sik barung? Ambine. Ini lho, laki-laki kalau enggak diperhatian mah gitu. Sebenarnya laki sama perempuan tuh sama. Cium, ayo cium. Ayo cium. Gayanya gini-gini sebenarnya cinta. Cinta. Cuman kalau perempuan itu lebih dipendam, pakai perasaan. Nek laki-laki kan frontal, suka-suka, enggak-enggak gitu. Pengen cerita ke awakmu dhewe to? Heeh. Aprik. Pro. Pro. Nyanyi enggak? Kene iki wonten pamundutan, ini buat membuka suasana Mas Yusuf dari Palu, Pak Marsono di Karanganyar minta bocah gunung. Oh, bocah ya, laring gunung. Nyanyiin bertiga ya. Velog barang apa sih itu ya? 6. Bocah 6 gunung ya? Itu 6 ya. 6. 6.
Nadian Dedek bocah gunung. Kamu bocah gunung apa? Bocah ngendi kamu? Bocah peternak. Bocah hilang. Bocah edan. Dia bilang, kamu bocah edan. Kowe ngapa, Lek? Enggak terus. Mbak Niken Tunisia. Kalau penjangan ngendikake kula keriput, kula tua, kula nglungsungi je tak tampa. Nek ngomong ke edan nyun sewu iki sudah masuk kategori itu anu lho penghinaan lho. Masuk angene dikeroki dipresake. Dikake tolak linu. Lah kok iki ngunekke aku edan? Lah. Tembung usak kelimah iki anu lho. Nangis, saya nangis. Ono pertanggung jawabane lho sok ning akhirat. Iki kok ora edan ya, Ke. Ngomong edan lho ora tatu kowe sing jabe panterku. Lah gek kentir iki iki. Ngapa? OTW. Kok OTW? OTW yang sehat lho, Mas. Oh. Aja Mbak Elisa, selama kamu berdua masih mampu lakukan, nanti kalau udah kamu udah aduh finish mentok baru aku di situ peranku. Allah. Kalau kamu sudah lambaikan ya, tangan, di situlah peran aku. Iya, ya. Ya engkau aku melambaikan tangan nek solare nggo dislentek. Kok kok. Langsung mawon nggih? Langsung mawon. Buka celuk. Ya. Umpama. Ya. Nah, ya Budu Ijo, sabar nanti aku coba dulu ya ajaran-ajaranmu aku laksanakan. Nadian aku bocah gunung, kata bantu nunggu, gulung timpok, orang usah. Tapi sangat karena
Gua dai wae padahal. Iki apike dekene ngene. Monggo Mas. Kok open menar gua dai wae jan. Adik enggak boleh gitu, Mama enggak ngajarin enggak gitu. Aku enggak. Yang bukan hak miliknya enggak boleh kecuali nek anu kilap. Aku yo kilap. Aku gua jauh enggak jatuh apa jauh dari pohonnya. Yeah. Berarti tuh ngikutin kamu yang suka nyolong. Ya kalo aku ranyo. Sopo sing ngomong aku nyolong? Lah kamu jare bundane. Aku cemer. Sopo? Kono ora nyolong gur ngutil kok ngono. Ye udah ini. Ye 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 ye. Selamat dapat hadiah. Ye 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 ye. Kok saya kentir ta saya wengi. Masak nepa. Terus excited dong. Warga mriki mabon luar biasa. Ye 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 ye. Yo pripun ngene kok tekan weteng kok. Kita ke lagu. Ya, lagu tadi ada pamundutan podang kuning. Ada Dek Mega. Disepati, Mas. Yo, permintaan Dek Mega. Heeh, gedane ngadeg. Pakai support dong biar keren gitu. Yuk. Calon mantuku. Hey. Yo. Tasmu ngadang. Kamu berani pegang tas Bunda? Iya. Dia belum jadi calon mertuamu, kamu berani pegang ini? Ini tas dari kulit ari-ari. Nek kulit ari kan tipis banget. Kulit sini ya, Bang, titip ya, Bang. Kurang ping pira, Lek? Kurang ping telu setor meneng. Meneng seminggu patut. Kulit ari-ari wis sing numbaske fans kok ya. Iya. Eman-eman kok ya. Malah dijebloske. Iya, aku beras. Iki enak pamundutan podang kuning no Cahayu Mega. Deringipun ngaturaken wilujeng dalu. Duh pinter. Kagem sapa? Kagem. Kagem Mak Cangik, Mak Limbuk. Oh iya. Iya, cie-cie. Oke, para pamirsa padha. Oke, para pamirsa. Nggih, khususipun Mas Daga Lovers. Mas Gaga. Mas Daga, Mas Gaga pripun ta? Mas Daga, Mas Daga Lover. Iya. Mas Dalover, Mas Daga. Iya. Mas Dalang karo Mega Lover. Iya, kalau jenengan sama Pak Kar? Saya. Sukar Lover. Sukar Lover. Sukimin dan Karyan. Aku anu fans jenenge karo Pak Pak Sukar jeneng aku anu Sukar Move On. Sukar ki asung lekar. Oke sayang, semangat sayang. Ini suaranya bagus. Suaranya bagus. Seninya maju, iya. Talentanya luar biasa. Ini juga banyak. Juara MTV juga. Hebat ya. Jadi kamu udah merestui mereka berdua?
biarkan mereka mencari jati dirinya dulu, biarkan mereka berkreativitas, biarkan dia menjadi diri sendiri. Ya kalau ada maculang-maculang biasa kan banyak orang, tapi doa terbaik saja biar mereka sukses dulu. Itu pesan Bunda. Yang lain-lain itu urusan biar Bunda, nanti kan aku yang menelaah satu persatu. Makasih ya Bunda. Iya. Tak penting ane si cilan si cilan. Gelem nyebut jeluk Bunda. Jijik aw. Mau dibilai min dalik. Bunda ese. Mangga dok Mega kurang ganggu no. Ya. Nadian wujud temong paksi kawetan lineng kawetan lineng laper Mega. Nggih. Kowe tetep konsentrasi. Men mburi iki do grenengan-grenengane, rasane ngosah ngopeni iki mangan iki. Aku pengen mangan jagung, ger mangan jagunge bangga. Aku mangan bojone kancane wis santai kok. Mangan jagung. Aku pengen jagung, pengen jagung. Aku lho mangan bojone kancane, tak simpen rapet-rapet. Lah mangan bapakku aku wis santai. Lah iya. Kancaku do tak pangan wis santai aku ora tak publikasikan kok. Aku seneng mangan jagung. Nyon sewu niku wau rasane yo anu niku empot tak dilat wau. Ora apa-apa nok kancane. Paribasan mbok ki ngentek turane anak wis apa-apa kok. Nek garwa dahar ora entek, ora usah ganti piring, dibiar sing putri kuwi sunahe ngono ki ora apa-apa. Lho, lek jali nek arep mbok arep ngentekke turane anak, sesuk-esuk entekno. Mo nek sesuk-esuk wis ngetetan sewengi kok. Es berubah bentuk. Goleki si podang jenang. Es dadi Raden Silih Warno. Ipo bungahenga. Teiku onya landing nyanding bisa dadi tombo iso awan neng omah besora ngerasa uyuran anggere ise saya Oh,
saya Mubah-mubah kita renggung komitari. Ayo tugelan kaya ngene iki. Iya. Heeh wis dipinangkani. Iya. Kile munggah metu tangga. Iya, lihat sini. Jangan lompat ya. Ya ampun, perhatiane ya lewat metu tangga. Aku kan nek delikan kan metu cendhela. Delikan ayo sangen kok ya dene delikan. Lah nek metu ngarep ora dimanggake iki jenenge. Jenenge barang colongan ya metu cendhela to. Pengiki lek wong anarkis meneh. Nek wong silaturahmi metu lawang lek ora dimanggake apa ora direstui karo bapakne cacah kuwi jane. Oh. Cacah metu jendela mungkin. Aku akeh men baru bapakne cacah ki sapa wae. Sing dhisik, sakniki kula tetep siji, siji ning Gunung Kidul, siji ning Klaten, siji ning Jogja. Dadi setiap haluan kuwi ya wong kabeh. Udu, Mbak. Kok jenenge wong Banaspati, Mbak. Nggih niki wonten dawuh malih Mas Yusuf. Nggih, saking mboten jenengan dari kam, apa panjenengan mboten dawuh to le nek ngene kula jam kos kok iki ngene jenengan mbok menawi enten enom niki wae wonten pamundutan fragmen Jee. Tapi niki wae mboten wonten lanange jenengan dapuk setunggal lenange kae niki wedok telu kalih lanang setunggal oh iya dadi apa ten ya napa miji yoga panjenengan siji lakone apa kelenting kuning kelenting oh iya critane ngene lho le dadi roll on ki lek men Sri Panggung, roll. Anjilah yoga siji sapa ngono sing wonge rada manis ngono. Sapa? Mang milih mawon apa? Dadi Yuyu Kangkang. Apa Mas Juang apa? Mong mang pilihke sing anu. Oh, sing gender. Oke, sing gender. Oh, jejere, jejere. Mas Ketut. Wis dilarak nek ora gelem. Ayo Mas Ketut yo, dadi Yuyu Kangkang. Apa sing nglentem sing nglentem? Nggih. Mas Juange sing mana? Itu sing demung itu, sing demung. Oh, sing demung. Oh, Mas Juang. Jangane angel-angel iki malah Pak De Karyono. Kowe wong ora mudhun kerja. Aja papa biar di rumah aja. Sing pundi piyaine? Niku sing kadidene Doraemon menika. Dijemput sama Bunda. Bonus sayang, nanti bonus sayang. Kan gelundung-gelundung. Ya ngono mbak ya banget-banget ngono. Togok menika. Oke, Mas Juang cekeli Meksiji. Ya Allah, kita kok jodoh ya karo Lekmen ya. Mirip ngono lho. Beteke itu. Piye perasaanmu iki komentar tentang Mas Juan cocok enggak? Kamu ada apa kelistrikan? Saya sudah sangat mengapresiasi beliau. Iya. Kerso jumeneng itu suatu muda sing modal dasar. Wong iki mentali modal dasar. Kadang ada orang punya kemampuan tapi saat di khalayak umum dia rawani tampil. Nek pomo penyanyi kamar mandi, suarane apik. Utawa penyanyi ini suarane apik nek dikancani LC tok.
Lah ngono iki, tapi dia secaranya sudah secara mental dia sudah, fondasinya oh. sudah ada. Hebat kamu, Mas. Hebat. Halo, Bro. Halo, Bro. Oke, Bro. Oke. Oke. Bal-balane menang ndi, Bro? Lanang. Lanang Leste. Aku Timor Leste. Iki langsung diwiwiti saka ngendi? Iki cucu kakang berarti. Iya, iki diwiwiti langsung nyebrang wae. Nganggo serpek-serpek popongan mental iki ora tenang. Sing kowe dadi kowe apa kowe apa? Sing kowe elek sapa? Kowe lho. Kamu kelenteng kuning ya? Sing kelenteng kuning aku? Iya. Kowe kelenteng klenyit. Nek teng klenyit jangan ra dine telung dina jenenge kok. Kowe ayo arep kewirangan kowe kok. Iki disiarke sing paragone. Ayo. Dulu para pemirsa. Wulu jenggalu, wulu jeng pebanggian kalian Prokoto Sandi Uro Kedobrak Mazda Entertainment. Kayak campur sari lho. Mazda Budaya apa Bang? Mazda Budaya Kencana. Ingkang arga ngandalu menika kepareng hamba barcarios Ande yang dilumut. Wadide paroko ingkang kepareng Yai Gati Yuyu Kangkang dalu menika kajibah tining Roko Mas Juang. Juang apa Juang ta Mas? Juang perkosa. Juang perkasa. Iya, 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 iya. Princess Aprilia Sucipto Suzuki utawi katelah Mas Panut. Panut. Dalu menika kapatah dados kleting ijo. Oh. Nimas Ayu Elisa Alcharos Alasu. Dalu menika ngayahi dados kleting abang. Wonten primadona. Malam hari ini primadona pribadi manis dolan kemana-mana. Arep ngomongke aku begenggek ngene kok dadak. Primadona. Mantasalin Widyawati tetungguling Marogono tustusing presiden cantiknya masa kini weh mimin onggo inggi dalu menika dados kleting kuning jih galuh condro kirono kados pundi babaring carios Andi Lumut sugeng midhangetaken ngantos paripurna pagelaring dalu menika. Dewe gak rikat, gak sewan wonten anu ngarsane mbok rondo ndadapan, gak sane karo anu Kang Mas Andi-Andi Lumut. Aku ya selak kepengen iso ngganggai Kang Mas Andi-Andi Lumut. Iki to si kenteng kuning mau ngintil, terus tak jejak ra entuk melu. Aja kuwatir, mesti kono ko ora bakal etuk karo den apa jenenge Kang Mas Andi-Andi Lumut. Iya, pokoke awak dhek antara gue karo aku ae ya. Heeh, iki ning perkara niki siji di. Apa? Ki piye dhewe lan nyebrang kali gek santere kaya ngene. Iya ya. Mongko aku ngelangi ya ora iso. Engko nek awake kenter piye ora. Piye ya iki carane ben iso nyebrang? Kayak jenisnya kaya ngene. Kaya ngene ki. Kayak anyep banget iki lho. Kayak iki mesti nek tinggal anu gemblinding kae ya. Kok gemblinding piye to? Iki. Mbok yo ana pitulungan saka ngendi wae. Nek ya aku ya mbok menawa iso nyebrang awak dhewe ya. Sing iso nyebrangke nek nek wadon ya tak anggap kaya kadang sinara wediku dhewe. Nek lanang suarane piye? Pola deni. Ya jaluke apa dituruti ngono ta ya. Ya. Ay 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 ay. Uang. Iki bahasane apa kok gegileni kaya ngene? Uang. Iki ana uang kok muntir ngono ta? Tolong. Ya ampun kuwi gak ana patil-patile ngono.
iki sapa? Kowe sapa? Kowe sapa bangsane apa ngaku ora ngaku. Nami kula Chuck Norris. Norris. Neng jeron kalen kene iki ana jeneng Chuck Norris. Kowe sapa ngaku? Ah, menawa takon karo aku sing jenenge Yuyu Kangkang. Iki Yuyu Kangkang. Lah kowe ngopo kok neng kene aja ngreco-ngrecoi lakuku karo adiku ya? Sik, Mbak. Yuyu Kangkang berarti Ini Kangkang. Kepro. Aku Yuyu Kangkang. Lah ana perlune apa kok ngrecoi lek kok nyanyi darene iki arep ngopo? Angel tenan iki. Sing nyabrang kene kudu ngelateni aku. Lah apa? Apa sliramu ki iso nyabrang ke aku tekan kono? Iso. Kek kaline derese koyo ngene ki. Tak tumpake jet ski. Modern. Jaman dhisik ana jet ski. Aku kelem aku nyabrang ke kowe ning kowe kudu. Gak rumane kaya ngono dadak kon ngene. Aku sisi aku. Aku yo gila tapi kok nek ora iso nyabrang piye awake dhewe. Lah sapa wis manut ngono wae ya. Kowe jajalen kan ra sudo nek mung diampung Siti. Eh ya piye no? Engko kehormatanku. Kiralah kayane kehormatan barang dijajal sik ra popo. Ra popo ya. Jajal Siti. Anyep kok. Ayo kowe kelem tak sebrang kene kowe kudu disiki. Apa kowe dhisik di kowe sing dhisik nyebrang. Oke aku sing awat-awati kok kadoan ngono. Aku nek arep nganu nyebrang piye apa kudu numpaki kowe ngono. Carane nyebrang ngono digandeng apa piye sih? Alah iki pacare mbiyen sak kosku ya. Sorry ya, Bro ya. Ayo ki piye aku arep nyebrang selatan ketemu ande lu. Ya kowe syaratnya kudu gegandengan nasto kelawan Yuyu Kangkang. Gandeng tok to? Heeh ya karo. Ayo piye ya Yu? Ning aku selak kepengin ketemu karo ande lu. Mbok wis ra apa-apa. Terus. Ayo wis tekan. Iki wis tekan ya. Loro sisan. Iki piye ya? Nek ngomong ning aja ketok omong-omong. Aja. Piye ya iki? Ngene wae ya. Mari ta kowe. Ngambung aku. Njaluk diambung. Ora. Nggih. Merem sik. Merem rada mangap sithik. Nah. Wis ya, dadah. Bayu keteng apa? Keteng ijo. Iki ana menungsa kok rupane jijik iso. Iki sana. Kowe bangsane menungsa apa sato kewan? Aku bangsane ngeplis. Malah parah. Nek menungsa kok kaya ngono, nek kewan kok bisa toto jal. Kowe bangsane apa horok? Pancen aku sejatine menungsa nanging nepsune kaya kewan. Oh, sliramu disedot dening Jawata terus dadi Yuyu. Alah. Aku arep Yuyu. Heeh. Aku arep takon. Ora sudi. Yuyu. Aku rasuti omongan. Yuyu aku takon. Ora sudi aku omongan karo wong randedet. Anggemmu kowe sak pepadaku ngono apa piye? Yuyu. Upamangku dol tinuku bebanane piro Mbak Yu kuwi liwat kene apa ora nyebrang apa ora kowe wani nyebrang ke aku apa ora bebanane ginjelmu kudu tak dol. Kok bebanane cah wae to Yu mbok aku njuk tulung kaya Mbak Yu ku mati sabrang ke
bebanane apa? Apa aku kurang ayu? Ya. Kurang apa? Antem. Aja neng kene, ayo gula enggon. Angel lo tenan cah iki cah. Besok aja meneh-meneh. Yuyu. Aku ra ayu-ayu koyo Mbak Yuku ta, Yuyu. Kepiye? Kowe gelem nyabrange apa ora? Ora, Suti. Kowe gelem tak sabrange. Jenenge titah padha titah kuwi, kudune bantu pinantu. Heeh. Rok sinaruk. Aku kan kewan, tutu titah. Kewan ki yo titah. Oh. Ning wujude kewan. Oh. Apa? Gembong aku. Kowe kancaku apa utuhe kowe? Syukur kowe disengeni banci kowe. Apa ya rahanmu kuwi iki? Nya. Iya. Iya. Ayo kowe gelem tak sebrangke waton kowe kudu gelem nyembah ana telamaanku. Nyembah. Kowe dudu ratu. Kue dudu junjunganku. Nek nganggo bebono bebanane apa? Nek nganggo pobe probehane pira? Kue kudu menek rejeng nganti dur. Aku wong wedok lho, Mas. Aku menek iso nek ngantek dijambak anu apa? Nek ngantek dijambak rambutku ngelewer ngono lho. Kuwi ngantek dijambak mungkin lho aku. Yuyu. Ya jujuk kok jale. Kok wedok kan menek rejeki ya aku iso. Aku wedokne gawean lanang iso. Ning ngate mbok jambe terus mbok kramasi. Are. Direbon sing sisan. Yuyu gelempar garis gedene kowe gelem nyabrang ya apa ora? Nanging kowe kudu gelem ngambung karo sing rebab. Nek babakan kowe aku ora bisa ngladeni. Mergo wong wedok ngono kudu ngugemi tresna sejati karo tresnane ya kuwi ande-ande lumut. Yen ora gelem gandilane ati kok ora sudi. Yen ora gelem tak ruto paripeksa. Yuyu Kakang. Apa? Sepisan maneh aku ngomong njaluk tulung karo sliramu gelem apa ora nyebrang karo kowe? Kat dewa patol ora sudi. Sereng. Heeh. Ora gelem tenan? Ora sudi. Sak nalika aset kali iki. Ayo kono. Kurang totoh. Heh. Tulung. Kowe tulung sik terus tulung ngono. Tolong ngono. Samkan itu. Tulung. Kowe telentang tuh tolong ngono. Tulung. Mula ta mula senajan wong bantu ki ora sang beda-beda kuwi ayu apa ora enom apa tua sugih apa miskin bantu ki ikhlas ora kanthi nganggo bebono kaya ngono kuwi. Forgive me my dear. Kowe kapok apa ora? Aku wis kapok. Tenan. Tenan. Tak balekke men kali ki ora asat. Sliramu iso urip ning kene meneh. Ning janji lho, ora gawe kapitunan ning liyan. Ngono ya? Iya. Sada lanang tak jaluk kekuatanmu sodo lanang. Aduh. Wes saiki tak ambung, wes ra perang. Ya. Kan mau ra peran, mau kan peran, perane kan aku ra itu. Mau kan yo ta mah peran kan ceritane kleting kuning emoh. Kan tris cintanya gua ande-ande panjas moro bang nenek sehari-hari aku ya gelem nek sehari-hari tapi rampung jago sehari-hari ra masalah ya mak nek dadi ketengkune kan jaga kesucian aja lek iki ditutuke ande-ande lumute sisan ora kesuwen bola sesuk main nanggap ketoprak meneh ngene sesuk anu Indosiar men nanggap kita karo tolak linu nanggap kita iya. Pon, niki ngaturake lelagon malih napa pripun? Lelagon no. Sindene sing dereng majeng. Niki enten saking Pak Surawan juragane bakmi goreng. Oh nggih. Nyuwun rujak jeruk sing nembang nderek mawon. Mbak Niken. Oh, Mbak Niken. Arep milih? Nduk Niken. Oh iya. Nek
gur gur pasang ulat sih dino pasang ulat. Seperti mas. Rumah saya karwaku cantik kono. Sidang yang dia diceloi darah kono. Yo mbak Niken cuma neng. Ayo dek Niken. Cepatnya yang gue cepat orang. Yang gue pakai. Allah, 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 Allah. Caploe bar ngombe tolak linu kowe semangat banget lho. Lah bergas lu ndak terengginas. Kayak dadi salah fokus gara-gara diambung. Semangat bebek. Nah, terus ra iso turu. Ra iso turu. Lah mbok ambung lho. Oh, ndar aku kekan utang. Kan ndak kawan. Lho utang iki pemenungsan ya utang nih kan ora melulu duit, utang budi, utang kebencian. Nikane nek tak make ya jeblohe biasa. Neneng kamera koyo ayu banget bilang ngono biasa banget. Masa biasa? Tak song yo. Nek nang kamera ketok. Tapi kan aku asli ori. Asli kan kowe selongset. aku kan jek virgin. Tapi kan bisa digunakan. Aku ya iso. Apa iso? Carane? Tempet elek. Carane ya. Carane. Tak keprok. Perang Amarta. Gak boleh nakal lho, Adik. Pendowo Kurawa to kuwi. Adik. Pendowo Kurawa. Rujak jeruk. Nggih. Bawane sisan. Nggih, Kak Panut. Nah, bener. Yo, kancaku sekolah iki. Kanca sekolah SMKI to? Iya, SMKI. Terus dhisik yo nganggo katok dawa to ejaan. Heeh. Brondol to yo, rambut ora ngono ki to. Iya. Dhisik yo rayu ngono ki to. Kan dari itu polesan, aku kan alami, becune jo. Oh, dari lahir? Dari lahir udah cantik. Wow. Ya ger untune rada obset sithik. Untune selonjor. Rasamu lho. Sing bawane sing dal tinuku apa sing beduk ndrandang apa sing kae? Manut. Sak sakmu kono sak seneng. Iya yo. Sukra mangkara. Songo hae Mas. Nek aku menyuruh ora apa-apa kualitas vokalku iso ngece ngece. Kan nek anu songo hae nek mimin menyuruh ora masalah. Ya wis menyuruh gek jenengan sing bawa. Delok anakmu kae lek. Iya. Pis moga. Pis love and go. Please love and go. Go. Anak go. Oh ya wong musik. Kok nek tekan ngomah kowe ngantek griyeng titenono kowe. Kok griyengi ngopo to aku mbetul lali nuk griyeng ora ana efek sampinge kok. Kae wis kae tangi turu ngono kae ger. Lah nek kowe ngombe banyu peceren ngono kuwi lah. Ayo nak kake nak. Wah turu kok ladang ning tengah. Rajang Iris sinden ono cathake to oh kitek ding kitek to cathak ora gaul masa kitek kok cathake lah. Ya cek mending niken. Napa? Lah kowe kuwi nganggo jarik batik. Sing dibatik sak sikilmu. Kuwi koreng ya, Mbak. Hei, kuwi ora koreng. Gudhek kowe iki. Pale ora gudhek iki, bengkoyok. Sak rumpun. Ki sikil apa jahe iki? Eblek. Mlegup-mlegup. Eblek. Gak perlu nakal lo Mas, Dak. Karepku. Karepku. Kamu lara racik rujak tan kendat unsa sahra ta
rasan. Rodok meleset sithik. Aja pas-pas mengko ndak orang. Mugini. Mugita tinya. Kinacar jarok eneng lambah layah neng layah lambah lambah gula batu gula Jawa gula Jawa lombok rawe suwe bapak neto lewes teko pinangkane gak sesuk aku ditraktir Mbak Mi.
Aku juragane kok. Iya. Sembah nuwun Mbak Niken. Mbak Niken. So tanggal loro nyusul ya, Lek. Ya matur nuwun iki pun dipinangkani. Sampun Mas Dah. Ya salah jengipun apa Mbak Lisa jeng nembang menapa? Monggo nduk panjenengan. Nggih, niki wonten pamungkas wonten nggih. Kados niki wae wonten caping gunung. HP-ne sik siji, HP-ne sik siji. Wah, oh sing sijine. Iya. Tak kru sing iPhone. Waduh, ora. Apel kecakot. Pun iki caping gunung pamundutanipun. Oh nggih. Saking Saking EFC. Oh nggih. Dipinangkani mawon. Nggih, dipinangkani mawon nggih. Ana endi Lek? Ya ning kene blocking to. Kaya. Saben bengi nyawa Senggleke men lek imen nyualot sak dhuwur-dhuwure. Go payek aja diremet-remet nek ya ngenyek ning aja banget banget kok nek karo kok paribasan kok ora iso templek ngono iki. Eh sing kuwi sing koordinasi aku. Oh. Lho dadi manut-manut anu dalangi. Oh dadi Mas Da ki anak kulane ki Nodi. Oh ternyata bundanya cek sehat ngono ki cek berjamong sapa. Yen mama. Kaya doro templek. Amang karo. Wes wong loro ya ora sempak. Ora sempak. Kompak. Berarti manut karo Mas Jalang le jegleng ngono. Coba nek Mbak Apri. Kembang. Iki nyogok duit karo yoga-yoga. Sing ngomong sapa wong aku ora nampa amplop. Ngerti dhewe iki ning wonge ning ngono sisteme ngono kuwi kok pengen menghancurkan yang lain. Lah kowe kok ya ora modal. Kowe kok ya ora modal. Aku ora masalah kok. Aku sudah sering teraniaya nek radianiaya malah aku ora seneng aku. Kaya dadi jenglengan ki engko sewengi kudu dianiaya. Kaya ora krasa nur mangsaku. Oh, njaluke dianiaya. Eh gebukan nganggo glugu wae. Aku nira partai keras ini kok ya wis ra mapan. Oh lah iya. Pacita. Hey. Hey. Oh. Macam ni piye ta pri? Piye? Kena kecedet piye? Kan ada tolak lin. Oh beda ya nek wedok kan ngene. Heeh. Lanang makan iki. Oh iya. Ah pusat. Eh iya ya dhewe iki miring kok ya. Makane. Mbok yo anu ae pri. Tatone apik banget. Lah iya Pak iki Pak. Iki lho kowe ya ijo-ijo kuwi lho. Tatone kok kijing ta pri? Kan yang jerune ye kok mas aku. Panas udan. Butwijo kayak apa? Nelak. Panas udan.
Woi, apik. Ada pressing, yeah. Ada yang lembut, yeah. Ada ono sing suara. Oh. Suara kok nganggo pressing barang. Pressing iki penekanan. Lah, oh. Penekan ada suara yang ditekan, ada sing los, yang ada yang lembut. Le. Nek carane Mbak Titik Puspa kuwi teknik tebal tipis. Okay. Nek nggo seni tradisi iki sendal pancing. Sendal. Nek sendal jepit. Sendal pancing. Sendal jepit. Panas udan, aling-aling. Udan, panas. Panas, udan. Udan, panas. Aling-aling. Enak ekonik. Koyo ra tekan, ning tekniknya dia itu udah. Wis etuk dadi niki. Kuwi teknik permainan kala menjingi lho. Oh. Selentik. Satu gelek kok direwangi rekoso mensasa. Ya Allah, jadilane ape banget ya Allah. Barusan. Ahu. Jaluk kuwi, jaluk. Ora jaluk sapa, par jaluk Indosiar no. Sapa iki? Cemit ngendi takoni. Sugeng dalu Lek Min. Lek Min sapa to? Oh, kowe iki dilebani ta lagekan. Oh, Nyai Sastra Dikumpo. Kula mreng wae. Lah jenengan ki sinten? Nyai Sastra Dikumpo. Nyai Sastra Dikumpo. Pak mau lewat anu sambi pitu mau. Oh, mampir ngene ketut. Manggonmu ngendi asline? Asine sak durunge nglanggeran mau liwat kok. Terus perlune napa Mbah kanjenengan ki mencok nenten dadan Lek Min? Aku bombong mongkok seneng. Dene Indosiar makarya saran kalian tolak linu. Wis kepareng gelar wayang kulit. Seni tradisi. Dalange? Dalange Mas Dah. Anakku dhewe ora ono liya. Anake dhewe. Aku anak Lek Min kok. Gandeng Mas Dah wis ketok keprigelane sing tekun yo Le. Nggih, Mbah. Aja sombong, tetep berkarya, tetep berkreativitas, tetep jadi diri sendiri. Matur sembah. Nek ana masukan kuwi nggo cambuk sliramu. Kritikan kuwi asine wong tresno karo sliramu, ning kadang kok menawa mung bahasane wae sing dekne durung pilih, pinter milih tata basa. Ning anggapan kuwi kanggo cambuk sliramu. Nggih, Mbah. Saiki Mas Dah wis ketok keprigelane. Bapakne Mas Dah kondrene. Bapak Sidoyo. Bapakne Mas Dah selapanas. Pak Karyanto mantul iki lho. Bapakne Mas Dah. Selapanas. Alhamdulillah. Mbah. Piye? Derek mari. Mbah gedhe hidrasi. Sapa nganti ditambahi karo tolak linu. Lah.
ditambah Indosiar. Sesok kan kamu mah jadi bintang film di Indosiar. Oh ya Allah. Karena lihat akting saya yang barusan, ya ampun. Sinetron azab. Aku yo nang beliau mindalik azab. Nek ngomong. Lha ning talenta kaya Dik Mazda, Mbak Elisa yang sinden milenial yang kekinian. Di Apri nyun sewu piyai kakung ning packaging-e paketane luar biasa dengan karyanya Kak Mimin. Mimin dengan kecongkaannya. Congkane congkak dalam artian congkak sing bohong, nek sing tenanan aku ya ora mungkin menyombongkan iki mung paribasan iki seni pepanggan pertunjukan kan apapun bisa terjadi. Ya, misalnya kaya Dik Mazda karo aku, "Lek, apa ngene iki ora sudi." Itu kan nek sehari-hari kan dekne ora ngono. Iya. Bunda. Nah, sungkan kula bunda. Dia tapi nek di panggung enggak masalah. Welcome, seniman itu harus welcome. Iya. Kapan ya aku juga nanti go internasional gitu, mungkin sudah enggak bisa mendampingi kalian-kalian, selalu sering keluar negeri, kalian harus siap sih. Siap kalau aku harus go internasional. Kok nek telak mumunter engko malah. Kok wis umume ae kok. Yo dilanjutke bawane. Iya, sampun ya, Nak. Nggih. Nasian wato. Serta para suling rumah Blunteng. Blunteng. Blunteng.
Mas Kripun. Iki waktu nelimbuan longgar, dikira rada suwe mboten masalah. Oh iya. Karo men apa kesenengan lek men anu pesindhenipun nggih ditanjakke nggih. Sing dereng sowan kok sinten. Niki tesenten Mbak Anggi. Yo. Anggi. Yo katuran Jumeneng. Sepati Mas. Nggih dereng. Nggih. Mbak Anggi enten Mbak Saras nggo Mbak Anggi Jumeneng. Oh iya. Nggih. Sepati co. Selamat malam, Dek Anggi. Wong iki alus banget, Mbak. Lah iya ta, wedok alus, seria ayu. Sih nom. Lah iya, wis rayu. Tuwa ora asli sisan kok. Sapa? Bambang. Nika iki tuh sesi sibuk dandan niku lho. Sapa ta? Aku perasaan jeneng iki. Aku perasaan ora nyangkut sapa-sapa lho. Aku wis meneng lho. Perasaane dhewe ya lha bojone kok ya kok kono krasa ya. Aku wis dadi nyikili suci lho. Wis ora neko-neko sakus maneges lho. Wis ora neko-neko lho. Oke ya. Wis kesangkut lho. Apa salahku to? Mbak Anggi. Panjenengan remene napa tembang napa yang jadi kesukaannya? Arep nembang apa nak Cahayu? Niki bebas. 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 Merdika. Apa tanya Mas Ketut? Sing saka Mbak Mary Alharum, Alharun. Eh saka Mas Mary Alharun karo Mbak Anisa R niki ngersake lagune bebas. Oh, ya. Bebas niku. Wong edan bebas. Bebas. Ayo lagune apa? Jenang gula mawon. Oh, jenang gula. Nyemoni sapa ta? Engkeng asto. Namung tembang kene. Oh iya.
Di bawahnya orang dek. Derek. Bawahnya aja. Bawahnya aja. Bawahnya dong. Telok. Apa kue le? Asmara dona mawon. Sementen mas. Kekarane mengakrami. Oh, nek wong lembah mana ora umuk suarane apik. Apik, sae. Apik, sae. Lah iya. Aku kesendu meneh. Lah kok kowe krasa ki ngapa? Lah wong suarane elek tur ya ora lembah mana. Nasarmu kan nang aku ciri-ciri kuwi kluwi. Wis tak rubung rumong suara awakmu dhewe. Gelem dimong ya wis sak mono ya ya Le. Anakku ya semono kuwi ndak kaya didu. Kaya didu kepiye ta? Lah anakku ora wujud bocah kok. Wo. Among ati. Apa? Biasa wae. Ah iya. Ah. Yen gampang luwe Pak, saking panjenengan, oh nggih, Pak sinten? Ngene-ngene. Mergo senengku jenengan cinta budaya cek wong nom ning seneng kabudayan Jawa. Aja dinilai saka regane jumlahe ning ngenen rupane Bapak sing ngompong. He. Iya. Matur sembah nuwun, Pak. Lancar rezeki kripun. Ora tak nurut ae. Ayo nak. Yeah. Nangel, nangel kelangkong tan. Nandang susah, sopan.
bareng ya. Iya. Si, loro, telu. Bangki pun apa nembang apa ki mau ke jenang gula jenang gula apa meneh lek men derek lari-lari anak-anak wonten serat lo Kak Mbak Saras dereng Mbak Saras dereng Mbak Yanti dereng khusus jatilan nek Saras iya karo Mbak Yanti ki Mbak Yanti ki dhisik oh iya Mbak Yanti Mbak Saras bar Mbak Yanti ki oh iya men gelut karo Mbak Elisa ora ngono iya sisan ya engko Mbak Yanti jumeneng di sepati kancang-kancang ya sing entuk menik-menik tolak lidu ki suarane ngendi to oh kono ayo kamu udah semua cantik lancar. Sekarang ya udah lewe ini baru diantem iwang kong pieto aduh abang pipinya abang pipinya merah jambu kalau orang cantik itu iya mau no request aja dibanding-banding ini suka siapa mau saking kru Indosiar ya okay. Indosiar juga tulak lima oh iya tapi nuwun sewu kan gandeng nggih niki mboten enten iki bote ta nggih iya digantos menapa nderek ingkang banget gumiyak ngaten nggih mas Rek. Diganti lagu yang lain enggak apa-apa ya yang penting meriah gitu kalau lihat aku kan pinginnya kemebrok ceria gitu Mbak Yanti selamat malam Mbak Elisa Mbak Mimi Apri ya maaf ya malam ini saya banyak duduk. Oh, kenapa? Kamu lagi kenapa sih? Hamil ambil muda. Lagi dapet. Kalau gendruwo apa karo wit ringin mri? Ya karena pakne cacat. Mbak ditunjukkan yang mana sih? Nah aku kan anakku tak iki lah anakku Mas. Kae lho aku tak critake ayah kar kae tak critake. Nek kowe tak sing yang mar. Lagune apa sayang Mbak Yanti? Apa? Manut wo. Ya. Manut. Sayang ya. Kayang-kayang aja. Nggo ganti iki lho, Pak. Lali janji. Oh ya, lali janji. Ya. Lali janji nih. Kita temenin yuk. Yuk. Yuk, Mas Gimbul mangga. Awas lagi deres. Iya, kok ora gelem ngadeg iki Farisa sis metu. April iki sekate-kate mbok dini iki mengke kesempatan untuk rehat sejenak. Pak De biar istirahat ya. Iya. Ya. Lali janji nih. Pak De. Pak De, Pak De. Iya, ya, Mas Gimbul nggo. Ublak-ublak
ya. Janjane di roasting lek Sukimen ngae. Kok di roasting apa nek aku iku kabeh tak ciri sinden sing kualitas ya tak alam kualitas. Ngono to. Jadi isinan ya dipacu mende semangat. Perlairan dipacu. Iya. Sinden sing paribasan kemajon ya dilekke aja berlebihan. Kaya kuda ya dipacu. Ya iki sono siji Mbak Saras. Mbak Saras monggo. Mandi kancane karo Mbak Elisa. Oh iya, engko Mbak Saras jumeneng. Ya. Arep kanca-kanca arep disepati apa monggo? Apa arep gangsaran apa arep telutur masalah kowe ya. Ya ya Mbak Saras menang. Ayo Mbak Saras yo. Ayo. Ayo Bu Saras. Kok irinya le munggah iki? Nuwun pol. Kayak utang karo kanca-kanca apa piye ta kok ora? Ora. Sakele kimpul. Apa isih wae? Eh kuwi kene yo gene kuwi. Keroan lho Mas. Oh, tak kira. Kok betolak lini. Oh, yo weruh-weruhe to. Tak kira. Wis tak kono lho. Iya. Keroan kok urus siji. Kok siji piye ta? Panjae isin ngono. Apa to prin akeh ngono ki abange cokor cokot lemut ngono kok ya. Iwak. Ora ndelok kaya ngopo to. Lah ngono cokotane nang bathok lho. Saiki gunamu yo akeh. Nek kene kan dicokot bathara kala. Ora ndelok. Ora ndelok apa? Lah ndi sing diceritake wong mau lupa.
kok gayeng men iki opo ngono apa tak urung cukup umur iki lho marani. Alah alah alah. Telane. Sok. Lah masalahe kowe iki lanang tenan e, Lek. Mas mbak aku tiga wek iki koyo ngene saras. Lah kuwi wis komponen. Apa? Ninggal katresnan. Ya, ninggal katresnan. Oke. Apal to awas kowe ngene. Kowe kok kok tersa nangis sak jroning ya yeah. Nah, dikancani kimen po tak kancani ya bareng Elisa bae nek karo aku ya kaduan to beda generasi ku ndak ketok ngedrop aku terus beda ora kono ora kono sing ngedrop aku sing ngedrop beda gender barang beda gender ayo yo monggo semangat ya Mas Ga semangat Mbak ayo Mas Kim yo Mak yo Mas Kim yo oh Seliwi, Kilmen, Kilmen. Seliwi kae. Ya. Aja lali Hey!
ya sama aku? Bukan takut. Apa? Empan gue papan. Nabiye, maksudnya jangan di setiap tempat kita menunjukkan bahwa kita itu aki-aki dekatan dulu loh, Cah. Halah, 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 halah. Nek karo sik lanang kok ya kuncet lho. Iya. Nek karo juga ingin ketoke malah lanang dadi dhewe wedi. Pas karo mereka-mereka itu kan permainan panggung. Nek karo dekne kan ya tetep ono apa daya grafita. Masale wedok ro lenang. Malih. Malah mlayu ya. Ketoke malih lenang neh. Yo lanjut. Ojo lali bawa iki pun dipinangkani kabeh yo. Nggih. Pun dipinangkani kabeh dak iki gocek nek kokian yo ora apik, nek kurang yo krasane ora lengkap yo. Hop. Wes metu karba. Eh alhamdulillah. Eh nderek mangayu bagyo. Mangayu bagyo apa ya iki BTW. Eh alhamdulillah dalu punika adicara berjarang kuda. Orang ngrece tak truk ga aku. Kuda lumping lah. Berjalan dengan lancar. Ah berjalan dengan lancar. Oh iya. Haa. Awake dhewe sowan ning lo gandeng playen kene iki. Ya, wigatine wayangan, Tru. Oh ya. Tarunge klanake iki lho. Iki acarane Roso bersama Tolak Linu. Oh ya. Karo Indosiar ora ngono. Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wah, panggunge rejing ya. Wah, Bagong anggere weruh ngene iki seneng. Lah ngopo? Ae wis, akara titisan kethek tau kae. Wo. Lah wis menek-menek kae karepe golek kambil. Wo. Kaya beruk wae golek kambil. Lah wis. Kae dhisik jaman cilikane karo bapak mengkon golek kambil kok. Oh. Ha iya to Le. Heeh. Matur sembah nuwun. Kae ana iklane ning kono. Weh, Mbak Elisa tangi turu kae. Wo, kae agek wayangan. Wo ya. Tolak Linu badan segar semua lancar. Wo ya. Piye kowe ngareng aku tak sinau. Arep sinau iklan kene. Yo, aku kuwi tak anu wae wis suwe ora metu aku Bagong jambon iki ora metu wae. Opo? Lah ngapa yo keri nang kotake Pak Totro. Oh iya. Ora masalah kok ya Le. Heeh, aku nginep ning Amor Wayang-wayang Prada liyane. Wah, bagus-bagus ning. Oh, heeh. Mbo nek sandang aku seneng omah kae. Ayo kae melu terus kae. Sandang aku sing lurik kae, ayo kae tak gowo terus. Ya.
Andani ya. Iya. Alhamdulillah, piye kabar? Alhamdulillah apik. Iki acarane opo iki? Iki rotso. Gebyar panggung wayang kulit bersama Tolak Linu. Tolak Linu. Iya. Seko, seko Indosiar. Wah, Indosiar. Iya. Iki TV wis kondang nang to? Iya. Dalang-dalang dhisik ya. Mesti malang melintang nang channel TV iki. Ora ngono. Iki aku mau ya wis ngombe apa kuwi jenenge Tolak Linu iki. Iya. Iki boyokku ngerasa pegel-pegel mau tak ombeni iki njur ilang. Apane? Boyoke. Ya ora boyoke pegele iki lho ilang to. Oh. Alhamdulillah jan manjur tenan, Tru. Wah iya. Kan arep ndelok iklane ning nggon TV. Wah iya aku ya wis weruh. Aku ket mau ngenteni gara-gara iki nyenuk ning ngono kuwi. Wah. Ning anu arung gambang aku kuwi. Wah, padak kira. Aku dumeh kaya ngene iki aku pinter ora kon gambang. Oh iya. Piye? Balamu lho kuwi ngan sangko kewer-kewer. Ora ngono kuwi to. Aku dipeseni adi wedok kon gawake jarik malah lali ora. Kelalen ora. Ya kowe iki ora manah kok wonge. Ya wis nganti muring-muring kok ning transit ora. Aku ya gur misuh-misuh kae wae nah, gawe aku to. Sopo to sing ora ngerti semplok iki kondange misuhan. Oh. Ha iya iki. Lha iya kok ya. Pokoknya arep golek ya mahku wis takono kae njunge kae mlebu rono to. Iya. Kok bolok ngiring kok ning perempatan. Iya. Kok takon kok dalemipun ki geter. Pundi nggih ngono wis pirsa kabeh. Wo. Ana aku kondang wae geter. Wo. Iya ya. Heeh, bedane nasib. Wo. Nek pak geter ki le mlampah ki ya wajar-wajar wae. Apa? Nek aku orang ngeseng ngono kuwi gak aku. Eh iki ya menggo gegojekan, nggo guyon. Oh iya. Mbangane ra ngapa-ngapa. Eh iya to le. Piye mau? Apa slogane Tolak Linu? Badan segar semuanya lancar. Apa kowe? Badan lancar, badan segar. Badan segar semuanya lancar. Lancar semuanya, kebalik, eh? Kebalik. Semuanya lancar. Neng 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 nong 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 neng tunjung oh, urung nembang apa-apa kok wis arep tunjung. Aku seneng nek wis ngono kuwi aja. Engko ya lali. Wayahe anu nompo gaji. Wo. Mergane nek wis gara-gara mrono itu to. Eh. Carane wong mulih saka Jakarta ki omahe jeruk legi ki bise wis tekan Karang Mojo. Wo. Wis ora adoh, wis ora adoh. Iya. Wah, sing arep nembang apa iki? Manut kaya le. Sing klasik-klasik kena. Bawa petis manis. Wah ya. Ini ana pamundutan urung tak pinangani. Wah ya. Monggo dak dadi utang. Dak ora prayoga kedadeane. Wah ya. Sapa sing kepareng anu? Ya Butarni lah. Ya. Saka sing kena dhewe. Wah ya. Kene ngendi to? Kidul. Nek entukku ngarani ane. Ora buka kompas ah. Aku ora percaya lor kidul iso njebak kok lha iya. Oh bener kono kidul kok reng. Oh iya. Kono kidul terus kono etan. Ya. Kono lor. Ya. Kono ngisor. Ya. Kono kulon. Ya. Gur gari. Ya gur nek wis ngisor wis sebut ya gur gari kono tok. Alah mbok iya. Kono tok tak totok sisan kowe. Ana tok kok nganggo sikil aja. Ngawur aku. Ya. Monggo petis manis Bu Tarni. Oh ya. Petis manis. Aku tak pernah berpikir.
Nyamleng to, Reng? Nyamleng. Orang nek iso-iso ngene iki klasikan, Boya. Iki engko Senin, Boya, siap sekolah di insyaallah, Boya. Nek ora anuane, apa anuane apa namo ora. Nek ora gabut, Boya. Aku sekolah kok enggak ora, ya sekolah iki ngudi ilmu. Sekolah iki utama nomor 1, Boya. Ya mega, kowe kuwi nomor 1 yo, Andre. Iya. Jadi sekolah 1 ku ya 1 wajah madang ya nomor 1 wajah siap ya ya nek mut wae kan lha iya iya heeh nggo bu tarune dilanjut ya jiku kok mau cekrak-cekrik wae mbok menawa-nawa gulugut. Eh ya mbok menawa. Iya. Iki lho iki kuku-kuku abing to. Iya, kaya dikitek ning kok ning jero. Oh iya. Kuwi jenenge getih kaya. Lah iya. Iki sesuk nek wis mateng gak ireng. Piye, Pul? Aku sok ngawur ora, mbok yo ngemut liyane. Ayo karo nuding kono. Adak aku ndak paham meneh. Iya. Aku ki iya. Iki tak slempetne ning kuping ngene. Iya. Cara-carane ki iklan, Boyo. Brand ambassador, Boyo. Brand ambassadore Mbak Elisa kok. Aku ya tak melu. Kata-kata ora dianggep neh. Oh iya. Ngono ora masalah. Iya. Apa neh le? Iki gandeng ora ana pemundutan. Iya. Iki gak seneng-seneng wae, Boyo. Neng aja ndangdut, ora aku ora. Wong ora seneng ndangdut. Oh. Aku seneng-seneng wae. Ya aku ya seneng ning nek gara-gara ngene iki ora sak trepe. Oh iya. Nek limbuhan mau aku absen ngarep dhewe to. Oh iya. Apa jane? Heeh. Angger sing nyanyi iki Mbak Saras. Oh idola. Oh iya. Angger apa cangike muni ayo Mbak Saras jumeneng panjake mburi iki hus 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 sing ngono. Arepe ya semune ora anu ya. Menangis piye kaya. Iya. Siapa sing kenanu? Iki arep apa ya? Aku wis ora nyetel iki ya. Apa ta? Langgam Kaporit. Oh, ki sing ripta Mbah Suwargi iki Haji Mantep Sudarsono. Iya. Iki favoritku. Apa? Angenteni. Oh iya. Siapa sing arep gawa ya Dik Mekala? Ya. Iki apa jenenge Siti Mewah? Oh iya. Ya nek kono krasane to. Oh iya. Ayo nek ora krasa kon ngrasak-ngrasake. Ha iya. Ayo kudu ngono kuwi. Lah iya ati ro ati iki. Iya. Ngendane. Ayo sing bener ngono kuwi lho, Pul. Iya. Mama. Ayo dimegang atuh ora sah di sepati. Anu men dolaren peregangan boya ndak do varises kabeh drijine boya ana iki pendemung unik-unik lho lah apa pembalung iki unik-unik ya pembalung iki utamane pendemung kuwi ya kuwi tangane gede sisih oh terus jempole ora mergane sing tengene nggo nabuh ngene ngene ya gak terus drijine apa jempole sik kiwa ki abuh ya mergo nggo mateti kuwi lah iya nek pemekeng pemekeng apane sing abuh mbuh nek pemekeng apane sing abuh ora roh lah iya nggih wilujeng enjang Mas Dah ha wilujeng enjang kok sik tak ngrungokke iki apa nggih kepiye kepiye apa kowe? Balenono aku ra krungu. Balenono. Sapa sik kon beleni? Amakmu lho. Nggih, melu jeng Enjang. Sapa? Mas De. Oh iya. Pagi juga sayang. Tapi to kok sayang iki? Hah?
Kepiye ta kok sayang iki? Apa ora ora oleh ya wis. Ya wis lujeng enjang cuk ngono wae. Ora ngawur logong aku gah iki masuk TV. Masuk TV ya masuk. Aku kok dhisik wis kulino masuk TV. Ngopo ngriki kabel wo. Awe tikus kaya lah ya TV-TV buka sak lebone kriki iki kabel wo ya. Ya. Arep nembang anu ngenteni. Heeh, ngenteni requestku. Wo ya. Aku wis kangen ora suwe ora tau metu aku. Wo ya. Mengi ki arep metu ngenteni ne. Wo ya. Au ya mbaung kowe. Mbok dicepai wedhus kuwi men sesep getihe. Wo ya. Ngawur ta. Din anu di bawane. Tak tunggu sliramu. Rabu tak tunggu seliramu rawa kena cara anu to reng apa cara TikTok oh iki ora rawuh ning raur men candu ngono iso no, kamu nanya ngono kae awe iki kok koyo ngono digawa kae biar tercandu-candu ya jangan lupa join live ya biar 50.000 lah kamu bertanya-tanya nah iya ngana jambe kapan ewan apa? Oh iya. Aku anu ya. Kenapa? Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu bertanya-tanya. Iya. Lanjut baik. Tangis kang ke Kang, iki buru-buru. Lah ngapa? Kuwi treke gamelan wis nang kono kuwi. Lah diusungi kae santai wae to nanti kaya wong ki ora selono apa biye wong kok senengane nah. Ya. Tetongan. Gue iki gairahku pengen joget iki. Ha. Kangen dek zaman gabung temen Olik. Oh. Weh aku dhisik korwil kowe padake ora kapane mon. Iya. Wah iya. Mang sliramu. Sapa? Kak aku nanya. Aku bertanya tanya sapa? Lah arep tak ngonoke lho. Lah wis tak dhisiki aku nanya. Sapa are? Sapa ya Pak Roni ya? Oh iya. Suara neng sanggar ya? Walau, gue ke bareng mas, gue ke sok lali aru kacang lupa kulit ngunuk ragono. Ya orang ngono mang Pak Roni kiwang sibuk kok. Pianton sibuk ngono lah, lah ya gue bar sekot Jakarta. Biasa. Awal dewi sok ya bar, awal dewi tanggal loro ya neng Jakarta. Genah apa? Genah. Nyapa? Hah? Nyapa? Neng kono. Kamu nanya? Neng kono. Napa? Bajigur gue neng kono. Numpak pesawat sih ya terus ya rapi-rapi ya ngene wajah lendeng kayak pegangan wajah Roni RPR betul jadi pas ya Roni Monsliramu emang kaya bunda mimin kan lo dia ini ramu sok rayo tekan bedane lenang suara lenang itu suara beda wajah Bangda
Ya Allah, ya Rabbi. Bareng ngokon baik-baik. Aku seharusnya inisiatif, man. Aku gak tau ngokon ini pegal. Jadi nek misalnya kegiatan apa, aku tak ngokon, aku rasa ngokon, aku mangkat dewi aku. Anggur wis awane adem ngono kowe ya. Amin. Mas Klimen. Gong. Gong saya. Non dengan Mas Klimen. Non. Tereng tesih sak kebet. Oh iya. Ya. Lama tesnya. Oh tuh. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni wujudnya wahyu cici mati sesemimpan sering kabar jaga suka ombe apa? Kamu nanya? Aku bertanya-tanya kok. Pete. Mula kok untune kuning. Penerusnya Mas Kimpel lah. Kledang, kledang, kaitan. Jono sune tak lo yunu nengku. Tapi ye. Wah rapi ya piye? Aku jamai ngamang lah. Je, kalau mboten nesunan nak. Eh, apa wong matekanmu podo aku ya? Aku nesunan gue yunu nesunan lah. Pede. Pede apa? Nyata neng ngono kak. Ya undak. Ayo ayo an teman-teman gue yo. Yo. Wani we. Wani. Eh ora sing. Iya. Je, sampun katu. Aku arep elek-elek ngene iki ora iso gelut padha. Nah isamu ngapa? Isaku ngongkon uang kayak antem mono ngono. Kak seneng aneh. Weh ora. Ora semplok. Ora mau bare tak nganu iki njer dijipokke kok. Apa iya? Heeh. Oh ya, syukur binage sewu. Napa, Mas? Ya gur kon ngati-ati wae kok.
Jadi matur suwun sampun. Apa wis rampung wae iki to? Ngawur sing akon rampung iki sapa? Wong aku urung marem kok. Lah terus pripun? Mindu. Sesuk iki sekolah. Harus kae linggu wis ra masalah. Iya. Nggih, niki sampun? Hah? Sampun. Lah rumang samu wis borong. Apane ta ya lagune lak ya wis ta. Lah iso ngono lho, lah wis borong ngono. Apa ngereneng? Nyapa ya? Apa ngereneng? Yo nganggu antrot. Orang ngabur gonggah aku. Orang aku yang main ngomong tak. Oh iya. Kontranan ya orang wani aku. Iya. Orang tegel ya. Iya. Nak rada gede sidik mono. Saya le ngabur tau lagi. Kenangannya ke orang aja. Apa lagi ya? Gitu? Iki gara-gara rong lagu wae. Yo. Apa-apa lek? Ngomong-ngomong lek. Apa to kae cebrot kae ngono. Eh jenenge kok. Heeh. Arep apa neh iki lek? Aku manut ae wis. Ya, kersane ibu. Siapa ya? Ibu Woro Sutarni. Ya. Aku arep ngrungokke Tiara. Ngapa kowe anger nglucu digeguyu senengmu ra sebaene. Allah. Ora jane lak. Aku bingung arep napa. Ayo apa sak karepmu. Iki arep anu e. Iki jam pira ta aturne? Oh jam tengah telu ya padake. Oh iya. Sesuai apa? Awis gak ya we tunjung wae. Nah, tanggap iki sing ngenteni wae ya. Heeh. Candrene kadya. Apa? Arep dicandra barang. Candrene kadya uler. Apa jenenge iki? Aku narep rampung iki tak suweke kok tak alon-alonke kok. Wah. Aja. Oh, suwe-suwe apa? Nek ora suwe ora kena dienggo. Oh iya. Apa klambi lho nek ora bolong iki kan suwe. Oh iya. Aja. Oke. Apa le aman? Diiringi sing angel-angel. Oh iya. Main kanca-kanca do rodok mikir. Oh iya. Apa le? Tunjuk bang trate